Pak dalam cuy
Kesugihan ki budake dalam kan. Nggih. Rumiyin niku dalam Ki Alif Suwarjono. Ingkang sampun melebihan kan. Almarhum nggih. Ki almarhum Sudarmane Pak Dalam Sigit Jono Saputra. Terus wonten Pak Dalam Mongko Daryono. Nggih. Mongko Daryono iya. Terus Pak Dalam Guntur Rianto iki nang Sugihan. Terus Mas Dalam Yogi Aditya. Wah, gini ku juga. Ini saking usaha, kalau muda. Saking kesugihan nggih. Apa mali dalu niki Pak Kiai Hanafi saking Purworejo istrimen Mbak. Nggih. Malam ini tembus 3.120 penonton channel YouTube kita. Bapak-bapak ibu paling pirsa Mbak. Ini gimana Mbak? Adman pundi Pak Adman nggih piyantune nggih Pak Adman. Nggih Pak Adman halo sehat Mbak? Nggih undi wonten Pak Musli pundi Pak Musli nggih? Nggih monggo Mas Tonggo. Kami dengan sebenarnya ini dilipur. Mau sonten namun campur saja ada kupit ramai gaya ya. Sini sama jalur pelaku sih langsung butet belakang bocah gunung Mbak.